Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis rapopo nek kene Bede. Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana Dari sono sampai ke sini kan. Dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pitok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa Bisa ketemu ketemu lagi. Mas Dedi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku mboten kasupen ugi sumangga tansah ngajab wontenipun karukunan murewi mbuh supaket anggenipun mangun bebrayan para warga tansah sengkut lan sumuyut majinamadan daya dinayan teman lestari wontenipun persatuan lan kesatuan ing wekdal salajengipun mugi-mugi Kalurahan Karangasem Wimbuh Santosa Wimbuh Reja Mulya lestari hanjayeng bawana Allahumma amin. Iya mak apik gene kowe iso ndonga isa ya. Ngarang ya dewange mburiku iki. Iya. Iki bububku lho iki bububku mburiku kuwi. Medeni mak mosok lanang. Ora ya guyon. Iya. Iki rambute dawa e. Dadi bingung aku sok arep nyeluk Mbak apa Mas iki. Iya mak saiki mong kari seneng-senenge. Seneng-seneng kepiye? Ya seneng-seneng apa jenenge caos panglipur kaya tangku lagu-lagu ngono kuwi termasuk seneng-senengno. Iya karo maca apa jenenge pamundutan sing ana HP kuwi karo sing langsung oh ya sing ana HP sik wae. Iki ana saka kose. Iki. Niki derek nyawer kagem Mas Gading nggih Om. Kok meng kowe sing disawer? Ah ya aku. Sing kudu disawer kudune iki aku. Kena dienggo dolan, dienggo sangu. Dienggo golek singkong. Tembange sing Mas Gading saged maun. Wah lah aku iki kon nyanyi, Nduk iki, Nduk. Ya ora apa-apa 200.000 lho, Mak. Lumayan. Lumayan kuwi. Iya. Saka sapa? Saking Mas Adi Juragan Tahu. Oh saka Mas Adi. Nggih matur nuwun. Matur nuwun Kang tanpa pepindhan iki. Terus ana apa meneh ya? Oh iki ana iki. Bismillah sukses le. Wo mbokku jebul kleru. Sik. Nah iki sugeng dalu Mas badhe request tembang. Nyidam Sari sampun transfer 100.000. Nggih matur sembah nuwun. Engkang nembang sinten terserah Mas. Waduh. Mengko dikenalke sindene sing jenenge terserah apa ora. Terus niki saking Mas Yusuf Jepang. Saka Jepang. Saka Jepang ki 100.000 rupiah apa yen ya iki ya. Umpama yen akeh banget lho iki, Nduk. Iya. Ketoke meng 1000 mak meng rupiah. Ora apa-apa, ora nggo sangu meneh, nggo sangu, nggo imbuh-imbuh. Iya. Ana meneh mak. Iki ana sugeng dalu. Ora sugeng dalu kepiye? Ora iki maksude iki WA-ne iki sugeng dalu Mas Gading, kula nyuwun bawa gegarane wong akrami lan tembange muga nyawiji Mas Gading duet kalih Mbak Lintang. Oh nggih. Tali asih 300.000 saking kula Mas Danar Mandiri Sleman. Terus niki nek muga nyawiji niku dereng di apa jenenge nek aransemen. Apa aran batako apa aran boto kuwi? Aransemen. Durung diaransemen dadi kuwi mengko mosok meng sitere sing muni. Mosok meng rebabe sing muni. Ya mengko kan ben di apa jenenge ben di aransemen ki karo Mbah Geter. Mbah Geter. Bola kepiye je Mbah Geter ki nek kon ngaransemen apa-apa ki mesti nilai apik. Iya. Komposer. Apa mak? Komposer. Kuwi tekek maksude iki ya kuwi. Iya. Terus arep diganti apa? Iki nyuwun diganti ayang-ayang. Ayang-ayang. Ya mengko coba iso apa ora iki. Kudu ana notasine ana. Wong warga laras ki anggere wis ana notasi bres ngono kuwi tembak tempat rampung. Rampung dok-dok monggo ayang-ayang krampul. Ora mak kuwi lak
bocah-bocahmu ora apa-apa malah gayeng kok nek kaya ngono kuwi. Iya, ana meneh. Sugeng dalu Mas Dagading sampun transfer 150.000. Request kutut manggung ingkang nyekar Mbak Lintang teng Goro-goro. Oh nggih. Dari Mas Pen-pen Diwangun Banyumas matur suwun. Ya, Mak. Saka Banyumas, saka Banyumas terus iki ketoke iki ana meneh iki sik. Akeh banget lho iki, Nduk. Apa iya, Mak? Heeh. Oh, iki ana meneh iki. Sugeng dalu Mas Gading, sugeng dalu. Nyuwun caping gunung mengke kur. Oh ya, iki saking Mas Reza Pundong. Oh ya, mengko dipinangkani apa jenenge caping gunung iki nomor 1. Mengko le bawa urut saka iki Mbak Lintang tekan pojok kono kae, mbuh sapa kae pojok kae. Ora kaya ngono ki sia-sia iki Pak nek karo Simbah. Siapa? Simbah. Kae iki Mbah D. Kae iki apa jenenge bintange warga laras ki yo kae. Umpama warga laras ora melu ora ana Bupres ki wah ana sing kurang rasane. Iya. Saiki minangkane dibuka rasane. Caping gunung dhisik ben dibawa-bawani sik karo mbak-mbak sinden iki. Bener rada madang wae. Letak-letik. Omong-omongan wae. Ngrasani. Senengane kok gur ngrasani. Melu aku mbokan. Nek ngrasani iki aku ben melu ngrasake ngono lho. Maksude piye, Mak? Maksude tegese melu ngrasani kuwi, jenenge ngrasani kan ngrasake. Iya. Rasa rumangsane terjalma iki kaca. Kowe iki omongan apa? Mbah aku ya ora ngerti aku omongan apa kok, Nduk. Sirahku mumet bab kuliah iki, mumet tenan aku. Sesuk ki ana tugas urung tak garap e. Wah, iki ana meneh iki. Kepada Mas Dalang Gading kula Pak Siswa Saputra Bedoyo ikut ucapkan selamat HUT Karangasem, semoga sedaya dikasih uang apa iki ya? Dikasih nggih niki. Terus ndine iki, Mas. Tambah panjang umur. Minta lagu 1 podang kuning 2 gubuk asmara. Oh nggih, saking Pak Siswa. Nggih, siap. Niki wau, mengki kula wacane melih, Pak. Kula tak memperdalam mengki kula lempar teng Mbak Lintang mengko tak kone maca ya mbok menawa to Mbak Lintang nek bab maca-maca luwih pinter barang timbangane aku. Iya. Ayo dibuka rasane nganggo caping gunung dibawani. Heeh no dibawani kuwi iki bawane sing dijengglengke wis gayang banget. Iya. Bang iki kan rak yo ana bintang tamune. Lho. Caping gunung ki engko ki Mbak Lintang yoan ki. Iya, berarti le ngadeg mongko dhisik jumeneng mongko dhisik ben caping gunung dibuka rasane sik. Mongko nek wis mulai dibuka ngono kae lagi ngadeg. Lagi jumeneng tegese iki rasane nek wis dibuka ki terus njuk jumeneng datuk-datuk. Tak sumet malahan kowe tuan. Iya. Bawa caping gunung saking Mbak Lintang nggih, Mbak nggih. Nggih. Monggo di ngagemik, Mbak. Ampun mboten ngagemik, mboten krungu niki. Monggo. Nggih. Saderengipun selamat malam Mas. Selamat malam juga Mbak Lintang. Mbak Lintang napa, Dik? Dik mawon nggih. Dik. Lah biasane piye to ning WA ngono kae ora Dik to, Mas? Oh, Dik ya. Biasane ya ngono kae. Kowe ora ngerti wae. Lho, Bapak. Sapa momone ayah bunda njaluk kon ngampleng gundule mau. Bapake weruh lho
lho Mas. Nek biasane nimbali sayang ngono ya Pak ya. Wah, iya no, sekarang yo ngerti dhewe. Iya, Pak. Digolekke nganu, apa proyektor, apa jenenge kae? Sing nggo pembesar gambar kae lho. Apa Mas? Apa jenenge? Petromak apa? Sing kae lho kotak kok disorotke terus metu gambare gede banget. Nah, ngono kae aku tak sambungke HP ku tak delokke le nganu panggil-panggilan iki apa. Padiake. Iya. Enggak bawa caping gudang nggih, Mbak? Nggih. Nggih. Ayo ya Dik, odeng Dik lali Dik. Dik. Heeh. Penak Dik lho Mas. Iya, penak Dik. Heeh. Jan penak tenan heeh. Ora guyu tak? Ora. Monggo, Mbak. Monggo Dik. Heeh, kleru meneh aku. Bila saben bengi po? Iya. Oh, larak. Saben bengi. Heeh. Saben bengi. Nyawang aku apa nyawang sapa? Nyang Mas Gading kok Mas. Nggih. Ya. Nah, ngene iku jenggleng ngono kuwi engko nek ana sing ndok kira-kira ndomblong, ngono. Ngati-ati lho niki. Ngati-ati. Kula pun ditutup tawon ping 3 lho niki. Ora apa-apa mak berkah kuwi. Heeh. Yang mana yang dintup Mas? Ada di wah banyak pokoknya ini. Ada 3 itu ada di iki Piye to jane? Empun nganu nggih. Jajare nggih, Dik. Digantos. Oh nggih. Melih napa gesere? Manut jenengan pripun? Apun marem dereng. Walah ya kurang cek kurang lek ngene iki Mas. Lah iya lah. Ya nek gur ping 2 ki ya Kudune ping pira Mas? tergantung kuwi. Tergantung ngono kuwi. Heeh. Dereng tak jengglengke kok sekedap. Iya. Pripun? Kok mboten ket wau-wau? Ah ya ngono. Ngono kuwi ya nganggo wektu. Alon-alon ya Mas. Heeh, halus pelan-pelan nek kaya ngono kuwi ndak. Pelan. Karo dirasake. Nggih. Iya. Ngene iki pripun? Nggih. Digeser mawon, saniki digeser sinten niku? Wala sing senengane rasan-rasan ki ya iki. Lah ya mau kok ya ngejaki rasan-rasan ae lho. Heeh. Senengane kok rasan-rasan ki sing dirasani ki apa to jane iki? Sing dirasani aku jane iki krungu ya mung kira ora krungu wae nang kene iki. Nek mayang ki ya fokus mayang wae. Ora rasa kok dirungokke. Lah wong krungu kok. Ayo arek ngopo? Mulane nek nyinden ki nyinden wae rasa rasan-rasan. Tak walik to. Lah penake rasan-rasan ki. Kan aku wis ngomong mbok tak melu, mulane kuwi aku oleh melu apa ora. Lah mbok mau dene. Mbok kono sing dene. Ra ono nggone ning. Ih, jembar ngene kok. Wis rong. Wis. Nggih kula nggih Dik lho. Oh, ya ada, Dik. Dik sapa? Dik iye. Wis. Wis urung. Kula pisan mawon nggih Nggih. pun tuwa soale, nggih. Mau jare Dik. Rasido. Ya. Geser
Iki yo kancane rasan-rasan wingan iki. Ya ora apa-apa. Disambi rasan-rasan marake ngopo ya? Ora ngantuk. Apa? Lho, jane ben suwe. Apane sing ben suwe iki? Rasan-rasan ben ra krasa nek suwe ngono lho, Mas. Oh, larak ngono. Nganggo parian lho, Nduk. Parian. Heeh, kudu nek parian iki wajib. Seko nek parian tak walik, seko sing pojok dhewe kae seko. Seko apa jenenge fosile warga laras iki. Seko pojok dhewe. Mbah. Mbah De. Piye? Parian nggih? Ya. Nggih. Aku nek wis diwangsuli njuk wedi aku ki sok-sok ki. Merinding aku. Iki parian kok, Mbak? Dereng to? Ampun to. Oh, Wih, lah kepiye to ki? ya. Ora krasa apa kepiye? Hah? Ora krasa ya. Karang ora rasan-rasan mau kok ya. Nah, nek kaya aku wis ora krasa apa-apa le. Nggih, maaf. Ayo. Ilah iki kok mana meneng bae iki kepiye to ki? Sikik mikir, Jang. Apa ngono apa to apa ngono lho. Tuku bayem Heeh, tuku bayem. kok mampir pasar Depok. Oh, heeh. Ana ya kan ya. Terus Dusun Karangasem ngundang dalang pekok. Bah, mau yon. apik apa nek ngono kuwi? Apik apa? Apik. Apik apa nek kaya ngono kuwi? Apik. Medonnya gelut yo. Wani po. Mani bae. Wah, remet. Wah glundungke. Mau sak leyatot. Nek ngadeg jejer iki mung sawetengku dhewe iki jek. Ala ya dadi pas to sirahku. Heh? Iso jegluk nggonanmu. Ben wong atos kok karo aku. Ya wis, heeh. Jajare sapa ya kuwi? Karepmu. Iki umpama aku saka kene mlumpat rono ki oleh ora to? Mlumpat tak gludhuke gludung medhun ngono kuwi trebok. Sia-sia aku arep nang bengi iki arep sia-sia aku. Sapa jejer iki? Gesere sinten mriko? Wah, Bu Wahyu nggih. Iki garwane nonton rawane. Adol apem. Apem? Apeme rada ana sing rada gosong apa ora? Oh, boys. Boys. Boys? Ana apa mau boys? Maksudnya api ngoten lho, nama Ah, iya, semringan, ah, semringan. Apa mau boys iki lho? Saya. Apa me apik ngono to. Nggih. Ning ra payu-payu. Lah adol ki nek ndi ora payu-payu ki. Pun mboten kathah sik seneng apem. Mugi warga Karangasem tansah slamet rahayu. Amin. Jajare lagi mae, ayo mae. Kae kok mesam-mesem. Sapa sing mesam-mesem? Kuwi dalange. Sing biasa, Dalange. Aku apa? Ora ki. Mosok. Kowe ora percaya apa? Ra Ya wis padha ngene yo. karo guyang-guyu. Heeh. Mugi dusun Karangasem tambah maju. Amin. Gesere lagi. Iki mbok-mbokane warga laras iki. Nek sing pojoke mau fosile. Nek sing iki mbok-mbokane. Iya. Mongko luwih tuwa Mbak Neti karo Mbak Wahyu lho timbang aku.
Ora apa-apa. Lah kok iso? Hah? Eh? Kok iso? Ora apa-apa wis ora usah. To ora wangsulan to. Arep wangsulan ki wonge mayang dhewe je saiki iki. Aku ki ning kene enom dhewe ya. Enom dhewe. Hok apa? Heeh. Wah. Umur pira? Umure 17 tahun. 17 tahun. Ya ampun, jebul isih enom to? Heeh, ya karo Lintang Kairo wae enom aku. Wah. Hok apa? Heeh. Wih, lah kok lagi ngerti to aku. Aku Ayu Kairo. Percaya ra? Ya iso percaya. Ayu Kairo. Percaya. Percaya ya kudu percaya ya. Iya. Percaya. Sito kan mari Sito. Oh. Ya. Mangan brem. Ngopo Mbak? Neng Bambang Lipuro. Kadoan Mas. Kadoan? Iya. Mangan brem. Heeh. Nyes rasane. Nyes. Yen Karangasem. Ayem tentrem wargane. Amin. Sampun nggih. Nggih sampun. Matur nuwun. Sami-sami. Nyuwun sangu. Mboten enten. Pelit. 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 Sangu. Ora ono ya aku ora nggawa e. Sangu kuwi kari 4.000 e. Mosok disangoni 100.000 mbokku. Tak nggo kuliah tak entekke. Mumet aku njokan saiki. Jajare lagi. Wah nek iki bahaya balang wilah saron ora. Kok saged? Ora. Parian mawon nggih. Nggih parikan mawon nggih. Mbakoku Nah, mlempem. Mbakune mlempem. Mlempem, Mas. Wah, aku seneng sing rada mlempem-mlempem kaya ngono kuwi. Terus apa mbakune mlempem? Mergo kudanan. Kudanan. Mlempem mergo kudanan. Ya njuk ra payu. Ya, terus Kagem warga Karangasem. heeh. Mugi tambah kesehatan. Amin. Nggih yo sing sok rasan-rasan ki kudu dites iki ngene iki. Ping 3. Kok ping 3? Ora. Pisan wae ora apa-apa. Pisan. Yuk. Sik lah. Aduh padha Mbak Endah e. Nah, wis ngono iki. Apane sing padha? Mbakune mau lho kok. Ya beda ah. Oh. Apa beda apa? Ya Temanggung karo Yojo beda apa? ya Aku ora ngerti kok. Sopo kae? Ayo Mbak Orisa. Waduh, kok mlempem. Waduh kok mlempem. Apane? Kuwi krupuke. Oh, kuwi krupuke. Mugi warga Karangasem Heeh. sehat-sehat awake. Amin. Amin. Padha karo kesehatane mau kae jane mingane. Jajare meneh iki. Sing nek rasan-rasan ki saben dina kok rasan-rasan ki. Kaya ora entek topike iki kaya ora ono enteke iki lho. Ora. Parikan ya. Iya no. Apa kon salto? Ana sing lonjong. Oi. Apaan tuh? Kuning warnane. Nek kuning ki
Ya aku sok nemoni neng kali iki sok nemoni. Iki lho. Oh lah. Apa gedang? Gedang. Heeh. Warga Karangasem Ponjong. Heeh. Mugi bagya mulya ayem tentrem gemah ripah lancar rezekine. Amin. Komplit nek iki, Nduk. Iya, Mak. Mengko sing kari dhewe iki sing ora kebagian. Kowe lah, iki Dik Lintang iki pintere ora jamak kok. Iya, kudune iso. Iso padake. Ora kaya aku mbiyen sekolah bolos wae. Nek njaluk sangu semangat. Pamit mangkat sekolah menggoke warung. Nek ora menggok kose kancane terus turu. Iya, saiki lak ora kaya ngono. Meh. Saiki meh luwih parah malahan ketoke, Man. Iya, aja, Mak. Ora. Monggo, Dik. Niki kula nggih, Mas. Nggih, lajeng sinten melih. Wow kok. Nggih, mosok sing ngempul, lek mboten mungkin. Merem-merem. Merem-merem. Heeh. Ngopo kuwi? Turu, Mas. Oh lah iya. Karo dikeloni. Wait. Sing ngeloni napa, Pak? Keloni guling, Mas. Dikeloni kok dikeloni ro guling medeni banget. Warga Karangasem. Mugi kathah rezeki. Amin. Amin. Nggih. Nggih, sampun. Diteruskan lagi nganune bawane mau tekan ngendi mau ya? Tekan mriki. Oh nggih. Diteruskan, kowe medeni rotokan. Wong macak ayu-ayu ini kok muni medeni lho. Lah ketok iki ya medeni ngono lho. Ya ora. Ya ayo. Sugeng dalu pindho lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dek niki iramane warga laras iki Jan pu enak, Mas. Jos tenan, mantep. Edapi buanter tenan. Enak, Mas. Jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa, Jal? Apa ya, Mas? Kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya, Mas? Penak. Kepenak. Iya. Wah, iki romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Nggih. Sampai ora nututi, Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading Pripun? kabarnya? Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman, Mas. Salaman dulu Aku nggih. Tadi dari Kediri. Gimana Mas Gading Nggih. kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis rapopo nek kene Bede? Ora penak, Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana Dari Jawa. sono sampai ke sini Iya, kan. dari Jawa Tengah loh, Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pitok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa ketemu Gading. lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Tuh. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karangket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumen oh Mas. Kan. Piantun bagus kados jenengan. Asma Kinaria Jopo Mas Coba, Gading. Bagus sekali loh namanya Mas Gading kalau Sopo? diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artine Artinya. ki wong pinter gini, sing iso wong pinter. Alah. Ayo. Ayo. Gading. Ga. Ga. Pasti ganteng. Jan kandiani kok. Ga. Dua, Ganteng. dua. Heeh. Apa jenengan? Ga. Kok lali tuh Gading. jenenge Ding? Gading. Ding. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh gletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki karang yo. Dingin. Dingin. Gading. Iya toh, tenan Iya, toh, Mas. heeh. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lah nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, berarti ben dibales cepet ya pas iso tak VC wae ya Di Mas. langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pa. Pandai
dan Pahit. cerdas orangnya. Oh, tak kira paki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh? Manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Pa, wu. Wu. Wu itu bulan, bulan. Bulan, oh bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang Waduh. sangat indah di pada malam hari ini, Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput, Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasida. Ora sah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Kir. Kan tadi wu sudah. Wu mau apa kir. bulan. Heeh, Wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jan. Ya tak balekke to. Ya. Langsung jedul mau ngene iki tanpa Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktinya loh. Umpama, Kapelan ini kapel padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak bajunya. janjian. Cocok ya. cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngopo? Ah media kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Wis jamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir? Kir ini. Kir. Kir. Kira-kira Kira-kira. Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh masih ada di Tapi tanggal. lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku wah iki anyar lho iki. Wah baru itu. Oh baru nih. Ah bagus sekali. Le nyilih tapi. Nyileh kok dipamerke. Ora apa-apa, emang kita gleleng toh. Heeh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra. C. Lek kuwi mau aku wis nganu iki Mas. Wis Wis ora apa? mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. No. Oke. Lintang Kairo. Li. Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Oh, ding lali ya. Jano, li ki ki apa Mas? Iya, Lin. Lin. Lin ki. Kok Lin? Apa ya Lin Lin? apa Ya? Mas? Lin. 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 Lin iso apa ora? Lincak. Oh, tuh. Lindu kebanter. Lincah. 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 Lincah ki obah wae pokoknya. Terus Lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus Lin. Lintang. tang. Tang ki Apa? tang ki tang Tang. tang ki lak kancane catut kae. Kuwi tang sing gawe ngano pedah motor ki lho Mas. Stang ya jenenge. Beda. Beda. Heeh. Tang apa ya kira-kira tang ya? Tang ki Apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, mana? oh lho. Halo, piye to? Do pengen to. Ada nih kok. Kayak eling mati aku. Lintang. K. K. Kai wes. Kai. Kai wes. Kai. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. K. K. Apakah Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar iki? Kairo. Ro. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Heeh. Nah, aku ya ada Mas ya. Ngene kok.
Terus apa meneh? Sudah. Wes to Lintang entek ya? Kairo. Heeh. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, no. Ah ternyata dadi Jawa banget meneh. Iya, Lintang nak, Bapak. Kairo. Pak Lintang Wukir. Pawukir ngono. Lintang Pak Wukir. Apik ya nak ya. Apik Mas, jan sampai kaya fotone dhewe diedit ning ndi Weh. Mas kuwi. Dadi Lah kok kuwi apa, Mas? wah kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang lho New York, aku. wes, jan New York wae. ono, Terus- terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget Oh, itu oh. pakai baju Dayak itu. Jan. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah. Borobudur. Itu Ya, itu aku kok antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Iya. Didoakan ya Mas Gading. Amin. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, Iya. fans Warga Laras semuanya. Iya. Semoga sehat selalu, dimudahkan Amin. rezekinya, lancar juga rezekinya, Amin. sehat selalu, sukses selalu ke Amin. depannya. Dan tetap mendukung kita ya Mas Iya, ya. oh. Yang Amin. pasti itu Mas Gading. yang pasti itu. Ya. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain apa kita dolan aja ini yo? Yo, Ayo. sapa sing arep genteni aku nyong? Tak mudun. Dolan aku takan. Ya alhamdulillah Mas ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. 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 Dusun nep desa ngene iki. Nggih. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Ponjong Gunung Kidul alhamdulillah. Semua warga melumpuk mriki lho Mas. Melumpuk, Jan melumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Heeh, kebak tekan buri kae. Wah, oke. Wah. Kae buri dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan rame tenan gayeng tenan malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes. Nggih. Bukan. Bukan. Napa? Ulang tahun. Oh, ulang tahun. Hut. Itu beda toh Mas sama? Beda. Oh beda. Beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan song. Iso, Sing marai iso sapa toh, aku. Mas? Hah? Sing marai sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik Nggih. buat semua warga Karangasem. Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan Amin. panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utange. Amin. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Amin. Ingkang sampun sepuh-sepuh enggal-enggal minggah haji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras Ganindra Oh, Jatilan. nggih. Nggih. Jan iki Wonten mau pundi? 4 mobil loh Mas. 4 mobil. Iya. Wah, Alhamdulillah. elok tenan, nggih. Terima kasih nggih khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula matur suwun nggih Mas, Bapak nggih. Jan kaya kok Mas, hari ini kok Wah, iso nggih. ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebang Mas. Kebak. Iya. Kira tok 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih, Gading? minangkani pamundutan Ada Dek Lintang pamundutan? niki. Nih tadi kaya saya enek sing nyuwun muga nyawiji. nggih Gimana Mas Gading? nyuwun muga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Nah, Mang Cobi. Niki. Bala kok kaya ngene Mas tulisannya. Wah, lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk, Sik, gatel Mas. apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, Nggih. laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputo budaya. Seputro. Seputra budaya. Bedoyo. Bedoyo lah to ya Mas. Aku Bedoyo. ora iso maca lho Mas. Terus bawahe Bedoyo. Lihat apa ini, ikut, Mas? Oh, ikut. ikut Ikut. Apa ini Mas? ucapkan Ayo Mbak Yu dibantu toh Mas?
ucapkan lah njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi Apa nggon ini, kono Mas? kuwi. Anggon kono kuwi. Seneng. Semoga Oh, semoga. sedaya Semoga sedaya dikasih dikasih nasi. Hah? Apa iki, Mas? Dikasih Maju. oh maju. Majau. Semoga semua Dikasih semoga sedaya dikasih Oh. maju. maju bejane Kok bejane? beja Semoga sing meng meng sing wis mbok wis yo niki pokoke ora Pak. kena diwaca Mas tulisane Mas. Oh, oke. Mugi sedaya dikasih sehatan rezeki ingkang kathah bagya mulya. Amin, amin. Amin. Wis pokoknya kuwi doa terbaik Mas. Nggih niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang kuning dan gubuk asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nyuwun yen ing Tawang. Yen ing Tawang. Nggih duet niku Duet. terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Oke. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Bapak Heri Bapak kok Heri. Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Tadi Nggih. dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang Podang Kuning napa Gubuk Asmara riyen niki? Nyemanggakan ingkang pundi? Butuh teman? Iya? Butuh teman? Iya enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita Boleh. pilih. Mang milih, Dik, mang pilih. Siapa Ajeng ya, Mas? sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, nopo Mbak Agnes? Sinten? Mbak Oriza. Oh, nggih, Mbak Orisa. iya. Betul. Tremor. Wis Tremor. kono karep kowe kan kono. Lo kae. Apa sih? Grogi lho, Mbak. Ya, Dek. Tremor grogi. Heeh. Lah iya, wong cedek aku mesti bendina ngono lho, Mbak. Biasane ki apa ya ora kaya ngono lho. rada Biasane los piye? gitu lho, Los. Mas. Nek jajar dhewe tangi dhek paling piye ya. Aduh. Tekan lho, Lah Dek. iya to, jane ngopo lho, Mas? Deg-degan aku. Mergane apa to? Sebab Sebabnya sebabnya apa? sebab iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae yo, Mas. Iso Heeh, wae. marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain. Hah? Jano. Karena ya isih anu, Dek, masih muda ki ya kaya ngono Iya, kuwi. aku juga masih muda. Ah, iya, cocok. Cocok. Kamu ada rasa nggak sama Gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa, Oh, rasa, iya. rasa cinta iya. dong, ya Thomas. Ya, ini minangkani apa, Dek? Minangkani Podang Kuning napa ajeng Gubuk Asmara? Kenapa, Pak? Podang kuning. Podang Kuning biyen nggih. Derek penonton Derek kemawon. pokoknya Nggih. Langsung napa ngagem bawa? Oh, bawon ora langsung. Nggih. Bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Nggih, Dik Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Heeh. Nadian wujud temong peksi. Kandhane nek ning peksi ya kae iki ya. Apa? Peksi iki apa, Mak? Peksi iki tegese iki bird. Bird, Kuwi apa? Peksi iki burung. burung. Manuk ngono wae. Iya. Yuk diteruske. Halo
Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya. Iya, Mak. Isih resik ya Isih suarane. resik banget. Beda karo sing wis tuwa. Enteng kaya apa ya? Aku Apa, sing- Mbak? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh, mesti kuwi mambu-mambu. Mambu apa? Ora, kesel suarane Mas, tak mene. Kok to? Aku kesel iki mambu mbakku. Oh, mbako. Ya wis ya ganti terus iki malah tekan ngendi-ngendi mengko ka. Matur Nggih, sunanan matur. sangat Pak Siswa. Niku lho Mas Piantuni. Beliaunya Nggih, Bapak Kang Siswa, Siswa. sugeng Nggih, dalu selamat Bapak. ya, Pak. Matur sembah nuwun, Pak. Niki tes enten melih Napa, masuk Mas lagi Gadi? niki. Oh, ada yang baru. Nggih niki. Napa? Langsung kirim bukti transfer dulu. Alhamdulillah Nggih, saking dari Assalamualaikum, kula saking penggemar Mas Gading, Mbak Lintang. Saking Bekasi badhe nyuwun tembang Lintang Asmara. Mugi-mugi Desa Karangasem semakin jaya. Amin. Amin. Saking kula Sarino Bekasi. Nggih, ingkang nyekar Mbak Lintang duet kali Mas Gading. Oh nggih, siap. Nggih, Siap. Terus enten melih niki kedap. Niki titip sawer untuk Mas Gading nggih, Mas tuk tanggal itu wayangan tanggal 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun langgam yaning tawangan Lintang dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dipinangkani nggih Mas kangge obat sakit kula. Waduh, nggih, siap nggih dipun nggih, pinangkani. siap. Saking Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Wah, siap matur sembah nuwun Mbah Miko niki. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih, siap matur sembah nuwun. Sampun transfer 200.000. Niku tambahane niku, Mbak. Oh, nggih, alhamdulillah nggih, Nggih. siap. Siap. Berarti hari ini jangan melumpuk ya, Mas. Mlumpuk niki Anu, kathah niki jan tobat. pamundutane wau wonten. Kok jan tobat alhamdulillah, Ding. Nek mlumpuk pikiranku sing tobat iki jan iki. Wau wonten. Muga nyawiji diganti Ayang-ayang. ayang-ayang. Terus niki Enten wau Yeneng yen ing Tawang. Terus kalih Enten Lintang Asmara. Nggih. Oh, nggih. Terus napa melih nggih? Wow, tes enten nganu. Napa? Nyidam Sari. Nyidam Sari Mas Terus Gading. niki terserah sik nembang niki wau. Oh, nggih. Niki yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Ingkang tesih slendro-slendro mawon niki tesih slendro to. Oh, Sendro nggih. Nggih, senten gubuk asmara niki. Gubuk Asmara. Nggih. Ajeng nyuwun Sinten kanca malih? mulih. Nggih, sinten malih Mas Gading? Mbak. Kok bupras to, Jan? Bala niku kangge penutupan mengke niku. Gugong niku. Sinten rumiyin Mas Gading? Ajeng sinten nderek? Mbak Ayu, Ditunjuk mawon, Mbak Ayu nggih. nggih. Nggih mboten napa-napa Mbak Ayu nggih Nggih. mboten napa. Mbak Ayu riyen mboten napa-napa. Nggih aku nek musuh karo Mbak Ayu ki jan wah tobat tenan aku. Napa, Mas? Kuwi engko ngadeg ngono nyekel mek karo Sugeng dalu. Lawang yo kalem lho. Lah kan aku orangnya Lah, lemah toh. Lemah lembut. lembut. Lah, Ayo kenapa? sini, Mbak. Ayo sini. Kira nggo spot. Ya nganggo monggo kanca-kanca nyuwun sepote. Kaya wong bingung. Selamat malam. Selamat malam juga, Dek Mbak. Nika. Hah? Siapa? Lintang. Mbak Lintang. Kleru. Ya Allah, aku lupa, maaf ya. Iya, nggak apa-apa. Iya. Hari ini kita kalem bertemu kalem ya, Mbak ya. Jangan kayak apa ini kita bersatu gimana? Anu sebaya. Sebaya. Heeh. Mosok toh, tapi aku cilik ih. Hah? Aku cilik ih. Ya aku karang kegeden rumangsa. Gak apa-apa ya. Iya. Kita sebaya. Mas Gading. Nggih. Nggih, wonten damel, Mas. Nggih menika apa to mau gubuk asmara. Mas Gadingnya bae lek karo wong sing kalem ya kalem ngono kuwi ya lek ngomong ya. Nggih. Heeh, jan kalem. Kalem kok ya, Mas ya. Nggih, kula menika kalem. Nggih. Nggih, aku wis kaya Mbak
Sampun, nggih. Nggih. Mak kaya wong lenjeh banget kalem. Nggih, wonten dawuh, Mas. Wis ganti meneh to? Mau wis Mas Gede. Lah ketoke Maido ya, nek aku dipersis-persiske Mbak Lintang ki kaya Maido ngono lho. Ndak apa-apa, Mbak Ayu. Oh, jane iki nek Ayu ki ya padha le Ayu. Cantik, pinter we kurang piye. Iya. Body kurang piye. Oh, jalo. Oh. Semok tenan. Kurang piye, aku segere kurang piye. Oh. Seger. Segerdu. Kok segerdu piye ta? Ya kan Awak iki lak seger to. Ora Kuru-kuru banget. Ora ketok tremimih banget. ya dhewe lek bersatu ki kaya Bulimbo karo Macange. Heeh. Heeh. Dadi sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Mbak Lintang. Ya aku mbok padake kae ngono. Ra trimo. Ya ora trimo to. Sakit hati. Cantik aku. Lah masa aku ya limbo wong aku cilik. Cangik. Heeh. Lah ya iki enome iki sing rada tuwa. Oh, ngono iya. Ya kek kon nembang apa aku, Mas? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Jin niki wapun kula baleni ping 3. Ya mbok menawa aku dikon liyane. Ganti ngono ya Mbak ya bek menawa ganti ngono. Pak aku kon nyekeli mike ya ora apa-apa. Mek apa? Lek mikmu. Mek. Mik, heeh. Pokon benakke kerise ya ora apa-apa. Wis kena iso dibenake Tugas dhewe. aku tahu. Ya tak wakili nek awakmu pas ora mangkat no lho. Nah, Kandhani. itu sama bojomu sendiri mana bojomu? Bojomu Bojonya. golek duit dhewe. Ini tugasku ini yang benerin ini. Lho, nek pas awakmu ora mangkat ke aku sing benakke padake apa? Masa toh? Lho tenan. Tenan toh Mas? Ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ilangke. Nek pas jarike ora kepeneran ke sing benakke sapa nek ora aku, Jajal. Ngapusi. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ora aku, Jajal. Ngono kok ngilang-ilangke. Heeh. Ngono kok ngilang-ilangke. Ya, apa? Ya gek nembang ayo. Yo, Gubuk Asmara Gek dipun sawere bawani. ayo. Dipun bawani nggih niki nggih. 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 Monggo Mbak Lintang. Nggih. Nggih. Ngingkar ngingkur. Ayo meneh. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ki Mas Gading rungokno suaraku. Ah, iya, coba. Ini ora rono karo Mbak Lintang iki. Oh, tak rungokake. Ya. Ya. Tak rungokake. Mayu janan Mbak Ayu iki. Lingsep yen ke ngutan. Piye? Apik. Apik tenan kok. Apik tenan ya. Apik tenan. Makasih lho. Sama-sama. Dilem saya kamu ayu ya Mas Gading ya. Aku nek dialem sampean ki. Ki engko nek dialem meneh iso glundung. Oh, nek ro Dek Lintang wae le ngalem ya ampun bagusnya cantike. Ya ya no. Nek ora aku kon Cocok mundur. kok aku soalnya. Lelampahan. Aku lek diguyu Bu Prasi seneng kok aku. Ampun guyu, Bu. Hati-hati lho. Jangan ampun Neng guyu, guyune kae Bu. iki sok malati lho. Guyune iki sok Malah malati piye? lho. Kangka bu. Alah. Jan.
ora apa-apa, oh terus. Lah ya modele ngene iki kaya. Monggo Dik Lintang. Oh, ora sida njaluk sangu ya alhamdulillah. Lah dalah, sida ora. Apa piye? Ki apa iki? Heh? Aku kancane Mary. Nek do meri rasa Dalah wis. kabeh. Hah? Ora iki tenan iki lho, iki lho, Mumpung iki. aku rong lingguh lho. Iza. Piye sida apa ora Mas? Sido. Sida. Ayo, endi Mas? Ayo Mas, endi Mas? Ya, medeni ya. Ya. Terima kasih. Oh, amplop tok. Jan, mengamplop tok. Ora ya aku ki ora. Ora. Ana isine kuwi karo Makasih padang ya, kuwi. Mas. Sami-sami. Jan. Niki wae enten melih lho niki. Ada tambahan lagi. Ora maksudnya iki. Iki wis ya. Wis. Wis. Kok le sugeng dalu le. Niki Pak D request manikmu sik nyekar Mbak Agnesia. Tali asih 500 tak transfer rekening Mbak Agnesia digarap seragenan le sampai jumpa 1 November ultah PKWL klasik ketiga. Nggih, siap saking Pak D Putra Dikari Gino Baladewa niki. Nggih. Pemanikmu itu tadi Mas. Nggih, memanikmu niki Yang sik nyanyi Mbak Agnes. Mbak Agnes yang Nggih. nyekar. Yang mana dulu niki? Sak menika memanikmu sisan wae. Oh nggih. nggih. Monggo Mbak Agnes. Mbak Agnes. Nggih, niku. Sugeng dalu juga Mbak Agnes. Injih, menika wau wonten pamundutan saking Pak Putra Dikari menika wau nyuwun memanikmu nggih Mas Kade. Injih. Ngono manikmu. Kaya MC ngono lho Mbak, sampean iki lek ngomong. Lah iya. Langsung dipun pinangkani. Langsung mau dipun Nggih. pinangkani. Memani. Memanikmu. Langsung kemawon nggih. Wih. Nek langsung ke kepiye to? Mawi bawa. Ya ngagem bawa pakai bawa no. Ingkang dawa napa cendak? Yang pendek. Yang pendek nggih. Dek Lintang ngagem pun mriku riyen. Ya, Mas Nggih Gede. niki enten Nyidam Sari, Nyidam Sari, terus enten wau napa? Ayang-ayang wau. ayang-ayang kalih Yeneng Terus Tawang. nggih Yeneng Tawang Lintang Asmara. Iya. Ajeng sik pundi riyen? Napa yang Nyidam Sari dulu, bawa dulu terus nanti lanjut campur sari gitu? Manut. Yang rancak-rancak maksudnya? Nggih, Pripun? nek bawane Nyidam Sari kula dereng ngapal ning Oh. pripun. Oh iya, mboten napa-napa. Langsung mawon pripun? Langsung Nyidam Sari Nggih, langgamipun. Nggih. Nggih. Langsung mawon diduetke napa mboten? Iya, no duet kali Oh, jenengan duet. no, Mas. Duet? Duet nggih, Pak, nggih. Nggih, Mas, duet no. Udah kula tak searching riyen nggih. Jangan. Dalam berdiri. Oh, nggih. Berarti jumeneng Mbak Lintang, jumeneng Oke, malih. nggih. Nah, niki pun ketemu niki. Sampun, Mas. Sampun. Nggih, langsung langgamipun nggih. Langsung Mas mawon. Gading dulu. Kula riyen Nggih. Oh nggih, saka Bonang rumiyin mboten apa-apa. nggih saking Bonang riyen.